Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Selamat siang ya guys. Ki mau yah mene ki wis apa kuwi? Entuk tonjokan guys DC. Alhamdulillah. Sangka mbangi kanggone Mas Pali bakul sate. Tak sepilno ya guys. Nah iki guys tonjokane iki karo nggone adike DC. Dek mau adike DC iki pas jemput sekolah. Jadi dititipno neng kene. Tak buka guys, unboxing dari Bapak Ali Sate Ibu Mutia. Terus tonjokane ngene iki guys, endok terus karo buncis karo bihun. Ya wis ngene iki guys, simple ning desa wis ngene iki. Iki nek sing wong biasa nggih, tapi nek sing mambu dulur utawa mambu bateh ngono ki nggih nganggo sayur. Alhamdulillahirabbil alamin. Rezeki tarah umume ning desa ya wis ngene iki ya guys, ngene iki wis nonjok. Ngene iki nek cuma wong sing kenal biasa ya wis ngene iki tonjokane guys ning tapi nek mambu besan terus mambu dulur ngono kuwi nggih nganggo iwak, nganggo sayur, isek nganggo jajan. Biasane iki ngono kuwi guys. Ya Allah guys, dhisik entuk punjungan sakmene kae iki lho guys. Tonjokan iki konggone piye ya guys? Besan, maksudnya piye nek ngarani? Konggone besane besanku. Dadi ambek aku ki yo besan apa yo piye yo guys, yo gak mudeng ya. Lah alhamdulillah untuk rezeki guys. Enek gedang. Terus iki malah jajane ya Allah. Krecek, bang goyang, enek kerupuk. Terus iki jadah. Enek jadah barang guys. Jadah karo jenang abang. Terus iki gedange. Untuk gedang barang guys. Wong ini ya Allah. Makasih. Terus iki sego karo sayure. Oh. Sego karo sayur. Alhamdulillah karek nyalini guys. Kayak sing nonjok petuk kalau kancane bakul motor paling. Ribute koyo ngono. Tak salinane guys. Tak jebone ada sego. Sing nonjok iki balane om iki guys. Koncone bakul motor. Do omongan be om ya. Matur suwun nggih Mas. Nek nonjok nang kok Pak Lurah iki. Lah ya sampai kok ngene Mas, lumayan untuk kombangi iki lho. Yo, bisa nek. Sapa bae? Mutuane mabuk. Lah jenenge sapa ta? Anu pokoke alah Pak habis ya. Nggih. Lah di WA Bu, sampean pun entuk tonjokan ngono. Lah kok ndi ndo? Gepeng. Oh alah. Jaman, malah ngene pedhot jokek. IP Mas niku nek kalih kula. Wong montor-montoran. Nggih. Aku ki diomongi ana biyen iki dinane ya apa ngono tapi ya lali. Tapi sumber iki ade mek jotok kok. Iki lene bose niku. Bakul jotok awak. Lah iki masih mlebet. Iya. Dene koplak nang Mas Agus ya jenenge. Omahe kan kirane pas Pasien. Iki Mas Agus. Anak salah. Nah ngene iki guys, ngene iki nonjok nek isek mambu dulur utawa mambu besan iki tonjokane niki guys.
ayam iki separo sak wiwine dikatutno, terus iki untuk jajan-jajanan, terus segone kae tak salini sakmo kae. Iki jek bateh saka Mbak Ana, guys. Dadi piye yo? Mbak Yune, Mbak Ana. Ngono cara mono ki mbuh nek kaya desa yo paling yo besan ngono yo guys nek ngarani yo. Cara mono ki besane besanku duwe gawe ngono. Dadi nek ambek aku yo besan ngono mbuh piye guys nek jenakno ki ruwet nggih. Gak iso njalurno dhisik iki. Sing penting yo wis kenal yo bateh yo besan ngono. Dadi yo wis ngene iki lah. Adate wong Jawa nek isek dulur yo ngene iki. Iki mungkine gemblong abang karo gemblong putih. Dikek ning godhong iki, guys. Wis berkah barokah matur suwun rezekine nggih Mbak Sih. Sing nonjok nggih Mbak Sih, sing ditonjok yo Mbak Sih iki, guys, ceritane iki. Tapi omahe kuwi sumber cedhake ngene Mbak Ana kono. Iki mau Mbak Ana ki telepon, WA ning dhisik. Bu, jenengan wis entuk tonjokan kanggone Mbak Sih sumber. Yo aku yo jawab urung, guys, wong yo urung ditonjok tenan nggih. Yo tak jawab urung, kok ndelalae awan-awan dhisik diparingi rezeki. Mbak Ana yo rewang ning kono, guys. Wonge Mas Agus, Mbak Ana ki dadine rewang ning kono. Iki denge gawe iki ijek dina Sabtu bar sesuk kuwi, guys. Pak wis. Pleh sumuke kok mbah. Aku arep ning gone Isna. Apa yang golek apa ngono? Wis sogoke. Nggo motore ayah, Nduk. Ya apa? Tambah apa? Mbah jrek gudene kae mati ketrak. Wah, karo golek apa ta apa ya, guys. Sing penting metu-metu. Sore-sore panase jemempret. Alhamdulillah gombale garing sithik. Nek iki sedina ora nek panas blas. Hah? Apa? Mbah Pomo sing omah. Lah anak-anak dene ndi? Iki Bang. Lah mang Kompane sik wis. apane sing gembut lah? Ngarep. Alah ora. Ya. Apa sih terane dia? Bismillahirrahmanirrahim. Oke, tupeng gede. Tupeng malah ya teko. Kamera sanggup sini. Malah pak motor susu grill. Ya Allah. Ning omah kok sumuk kok. Kakno reteng kok, Dek. Kayak mati ketok kok ngene iki lho, ya. Pak Rete.
meter lho, Din. Lho, kowe mati apa ning ndi kae? Lho. Lah apa ning ndi? Lho, lah wis dipekno Isna. Ya nang terus Mbak Dinda ae. Alah, ayo. Kita lagi belajar kembang. Apa sih nang orang mulai yo? Ning ndi wong? Lho, gak ning omah. Kan gak boleh. Lah kowe engko suwi ya? Ora. Lah diterno kakak kok omah ya, Dis. Acil ning omah ae. Oh. Sing mbok jipuk ngene mati kae kembang sing putih iki ya, Dik. Gak sing kembang kertas kok dienmek-emoke. Iki. Pucuk merahe ya apik-apik. Enek tandurane opo guys iki tan omah iki? Walah tanduri gedang. Anggek mulai walah enek manuk teman tak dekep mah. Tanduri gedang iki dikei kacang Cina mungkin apik ya. Enek serai ning pojokan kayak kono. Andur serai. Walah gudene mati tenan ya Allah Gusti. Mari banjir ae dadi kene banyune bek. Mati ya, guys. Iki nek jambu tapi urung tuwek. Walah, wete gude. Oek, guys, oek. Dong telane apik-apike ya Allah Gusti. Son num-num kok ngene. Wedung-wedung guys, dong telone guys. Ya Allah disambelno berambang asem. Ramban iki perlu ramban iki. Kayak ngene. Masak merono kae. So nelolor kayak ngene. Asem karo entek karo gude ngono jane ya. Tapi gudene sayange kok mati. Nek nggo rambanan kok mati. Marahin ngisor talang lho guys, kegrojok banyu terus. Banjir yus. Oek. Nek genjong omah iki mbuh. Sok tahun piro iki? Cek nunggu waktu yang tepat ya guys. Kasihan dari balik lapo. Dari balik kena. Libur. Wis keri ya. Loh, Harusnya kan dek mang jam 3:00 mang. Ora dia mau. gak diinfo ning grup apa biasane? Biasanya info grup ngono kuwi ya, Is. Ya nanti ke omah. Wis mati kanune iki. Kenapa? Aku Apa lho ane? kadung ngaru iku sing cantuke ngene Anu, iki beken kuwine ra iso. Gak iso main no? Iya ora nyantol. Lho, oh gak maksudnya diserut-serut ini kena apa ora? Lah yo, Dik. So wong anteng-anteng Dek bayi sampai tahun sudah jaran. Ya dam ki suri kaya men nek sing mateng pura ki. Nggon kuwi do cabuken putih-putih ngono kuwi di. Lagi ya nek mateng. Jare sapa ape mangan gila malah cabuk putih-putih kok. Gadenge urung tau woh blas oh. Yo urung nanti lah nanti. Lho, wekku ki cilik ndek men wis woh iki nek tukon. Lah iki kae pentel loh ngene iki. Ejek godhong. Petele piye ra mudeng kembange piye? Lho, kembange ya kembang gading luncup koyo Iya tapi nek nalika ning wete iki lho ora ero. kembang Protesan nganten ngono kae. Piye lho iki? Lah iki lho sirsat, guys. Iki sirsat, lah sing kae surikaya. Iki godhonge lah kena nggo jamu. Sirsat. Nek sing surikaya iki sing iki. mijetno anake. Surikaya iki, guys.
Nggon mek wae iso ndadi ngene, nggon iki arang-arang. Lah yo ngaji do infone do salah kaprah iki piye lho iku. Lho, kamu ki nek mulang sono gedang kok ngono ora roh aku. Ora nglengak rene. Urung tuwek serupa. Oh lah. Lah gedang kok sak driji-driji gedang apa iki? Gedang urung tuwek rubuh keterangin iki paling. Ya mambu walangan kuwi lho. Bakal pental urung enek liwat to? Lho, endi? Urung enek ngalori. Ndang kalau Dek Isna goncekno njaluk kembang. Nggawa dhuwit. Alah, yo klem tok mbarong kok hae ya. Walah iki nggone Lekmar yo nyebar neh ati. Nggone Mbah Kardi dek tak dijak emoh cah 28 luwes sithik yo wis tuwek kok. Dijak kok emoh iki lho. Lah yo ora gelem iki tak omongi Mbah udane cek gedhe Mbah tak nyebar neh aku ngono. Alah ora jere lha iki lho do nyebar neh guys kene. Lho tambah wekku ki disewa kok. Disewa 1 juta ape tanduri semangka iki. Semangka iki jere 28 tuwek. 28. Lah ngono aku yo ngesakno mbel aku wis dikeki dhuwit ndang udane kok ngene sida apa ora wis kadung kei dhuwit aku. Sing Pak Agus ngene lha yo ki sida dikeki semangka apa ora ngucak nantur pari ya salah emoh kok ngekrek. Lah ngekrek malah ngantang ae iki. Wis tak wene semangka ae, tak wei dhuwit. Terduk, kakak duk. Anak-anak motor le. Iki lho sing duwe motor ki tak sapa Palil ya? Muatan pasir anu kula ngedono Mbah Jiran. Kok duwe motor unik ngono lho maksudnya. Traktor. Lah yo ambek Jumali kuwi. Lho, metu rene lho, Dam. Pak RT. Bawa kae kober. Kae motore metu rene lho. Motor kok aneh-aneh. Motor unik muatan pasir. Nek pasir ndak kok sambung iku piye? Ora, aku langsung nang toro. Kan nganggek garap kene bajiran, lekin takno, gundos pan kuwi. Walah Mbah Jingo berarti nukangno ngritan. Oh, alah. Oh, semangat Pak RT. Motore unik. Apik le, pengen numpak? Kok. Ramban guys. Tapi sesuk diglodok disambelno terasi. Jos pokoknya.
Yo nek melok nggawa salin ku mandi ning kono. Loh, lha kok gak mandi ning kono? Lah yo nggawa baju. Cil. Nggawa salin. Aja rono. Anak iku ne ulere. Enak urene. Ya Rano. Ya apa sih mbok gua iki? Suara saja, Dok. Ayo, gas sak ngene ae. Aku lupa dia. Cil. Buntut. Masa iku Satu mutus. pulang guys, pulang wis entuk dong telo. Ayo le, derek pura kembang kertas kok ya api-api. Kembang anu ditandur ning kulo, Dek. Polybag kan ijek. Derek mboten. Beda. Halo.